Aduh, coba semul terbaru kreasi dari Bojonegoro. Duet tapi tidak nyanyi, duet tukaran. Aduh, coba ikutan join. Mas, aku pengen takon. Arep teko apa? Arep teko apa to? Sajae kok penting banget iki. Arep teko apa? Wingi awan, sampe nang ndi pas aku kerja. Ya pangga koyo biasae no. Ya kerja padha wae. Ngapa kok moro-moro takok koyo ngono iki? Kan aku telepon ning koncone sampean di penggawean kono jare wis mulai. Iya ya. Aku iki wingi mulai setengah hari, ora nek garapan blas kok. Sepi garapane. Tapi terus mampir nang omahe kanca. Mai konco, konco tak konco. Ya kanca no. Kanca ning omahe kanca. Iki gone arek-arek. Ora sangat pusi sana mas, jujur wae. Omai konco tak konco, omai sundel bae. Wow. Pengen ngomong apa itu? Wah, aneh-aneh barang. Aku ini mampir ning omahe kanca. Gur ngopi ning warung. Ora aneh-aneh kok. Wis to mas, nek sampean ora jujur, tak labrak tenan ya sundelmu wae. Pajake ape sing ora ning mburiku. Kanca karo kanca, bojone kanca, lintut ae. Bener nek sundel matane ra melek mat tenan. Ora ngraini jenenge kanca. Maksudnya pengen ki piye to? Kok moro-moro ujuk-ujuk muring-muring. Ujuk-ujuk muring-muring. Ora ngerti aku apa maksudnya pengen iki. Aku iki mung dolan tok ning omahe arek-arek, dolan-dolan. Gur mau dolan tok ning warung kopi. Wong aku ya ora aneh-aneh. Dolan ning warung kopi kok. Dolan apane? Haremu dolan. Aku loro dhewe. Sampean dulang-dulang ning warung kae. Karo sundel kae. Wong jilbaban ngono. Klambine rupane abang. Kuwi sapa lho? Aku lero. Kuwi ya koncoku dhewe. Tapi kelakuan kaya sundel. Kebangetan tenan. Usik to. Ya sepurane. Aku iki kilap, gur saiki tok. Aku iki kilap gur saiki tok. Ora tak balen maneh ora. Tenan. Aduh. Gur mau tulang-tulangan tok wae kok. Ora tak balen maneh ora. Ora ngira. Kilap saiki. Ora piye. Dipercaya ya ono ya ini. Karo masuk belas sampean ki. Wis ora nek kuwi kancaku. Sampean yo ngono. Gragas ae. Padha dene. Padha karo sundel kae.
Iki jane bojoku apa CCTV no. Setahe matane iki ero wae. Aduh. Wes ta wes. Sing wes ya wes. Ora nek tak baleni maneh. Wingi guru kilap saitik tok. Ora ngira tak baleni maneh, tenan. Ora apa. Kita ini ya, nek sampe aku roh meneh, salah berat tenan sundel iki. Ora kanca-kancan, ora patheken, ora ndek kanca model koyo sundel-undel kae. Ora raine kanca tenan. Ora iman ndelok modele koyo ngono. Udungan apian, nyoponan. Karo nek digasan karo bojone kanca dhewe ngilani doyan. Ya ampun. Wes. Isin disang tonggo-tonggo kae lho. Mosok kok tukaran. Isin karo tanggane. Ae. Rungone tonggo iki ra pantes. Nek ngene iki wis ora ngopeni tangga. Ben arep ngomong piye tangga? Ben roh kabeh nek kancaku kuwi kelakuan kaya sundel. Jan-jane kanca, kok ora ngraini kanca. Awas saya anggar dibaleni meneh. Rasakno. Ora ngira oleh tak baleni maneh. Tenan. Wingi iki gur kilap saitik tok. Yo wis sepurane. Nek ra ngandel me ketokon drijiku iki. Ora ngira tak baleni maneh kok. Ketokon drijiku iki lho. Oh, tak ketok tenan di sini. Ora berdriji tok sing diketok. Njur ketok arapane. Aduh. Sembarang driji ndinyo milio. Tapi aja siji kuwi. Siji kuwi tak eman-eman tenan. Rene tunggale iki. Lah diketok sing kuwi, waduh. Ciloko aku. Oke. Keren habis kreasi dari Bojonegoro. Cuma sekedar acting aja bro. Gak ada maksud apa-apa. Kalau terjadi di dunia nyata mungkin hanya kebetulan aja.